الله وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. صلى الله جميع التابعين وتابعي من تبعهم ثم إلى أرواح الأئمة الأربعة المجتهدين والمقلين في الدين والعلماء العاملين والفوق المحدثين والمقرمصرين وأهل دعائك أجمعين. صلى الله جميع ساداتنا الصوفية نما كان مشارق الأرض ومغاربها الخاصة جميع التسعة وصولهم المنتسبين ثم إلى أرواح أولياء هذه البلدة من شيخ هذا الجاه الخاصة منهم Mbah Wali Kemuning wa Zawjati, Mbah Wali Selangrong wa Zawjati, wa Mbah Wali Kedua Zawjati, wa Mbah Sentono wa Zawjati, wa Mbah Wali Said Munir wa Zawjati, wa Mbah Munati wa Zawjati, wa Mbah Syekh Hasan Ash'ari wa Zawjati, wa Usanil Arwahi, Mbah Ali wa Zawjati, Nyai Mu'rifa wa Awai, Mbah Mizan wa Zawjati, Mbah Ibrahim wa Zawjati, Mbah Urif wa Zawjati, wa Usanil Arwahi, ya Syekh Abdul Hafzad, Nyai Rati, wa Bnihima, Syekh Ali Murtadah, wa zawjatayni amina amirna khairatun wa sawa wa jami'a wa usanila wa jami'a awlad min Syekh Ahmad Zaid wa Syekh Abdul Rahman wa Syekh Aisyah wa Syekh Zulaikha wa Syekh Khadijah wa Syekh Maimunah wa usanila ruh Syekh Badar wa jami'a awlad min Syekh Muhammad Subadar wa Syekh Muhammad Ali Bakir wa Syekh wa Syekh Zainab wa Syekh Rabi'atul Adi wa Syekh Halimatus Sa'diyah wa salli ala rasha mashadi wa shaykh Ahmad bin Jubra jami awlad mashaykh Ahmad Baydawi wa shaykh Hamza Ahmad wa shaykh Umayda wa shaykh Khalilah wa salli ala rasha Matamakin wa shaykh Abdullah bin Tahir wa shaykh Halima wa ibn Giyai Ahmad Suhaimi wa jami awlad bin Masmad Muhammad Baydawi wa Ahmad Jufri wa salli ala rasha Nyai Salma wa ibnihi wa ibniha Giyai Yusuf Razali wa shaykh Mahfud bin Jufri wa benihi Kiai Yusbakir wa uswa wa usanila ruhi nyai Ning Hasir Parati wa Mas Abdurrahman wa jami'a masyaihi masyaih misal Anta alam bi asmahim wa aswa wa ahwalim wa usulim wa permasyaihim tazibin al majma'in Sanila ruhi ya Syekh Zubtahir wa zawjati wa bni masyaih Azari wa zawjati min mani Amir wa jami'a awladi Min masyaih Makki wa Syekh Tahir wa usanila ruhi Muhammad Murtada wa zawjatni Isa wa jami'a awladihi وجميع أولاده من مشايخ جعفر صادق وزوجتي عائشة وكيائي مجر سيفوتين وكيوانين حجة مريم وصلى الله روحي كي حسن بزر حافظ وابنه ما اسمع تبك أزاري أي محمد جمال الدين وأصوله ما فرم شيخ الناصبين إلى مجمعين ثم إلى روح جميع المشايخ والمشايخ والأولياء المدفونين في قرية سلاتي أنت عالم بأسماء وأحوال ما أصول ما فرم أصول ما أصول ما فرم شاهم صلى الله جميع شيخنا من شمع شيخنا والخاص منهم الشيخ محمد زبادر وصلى الله روحي كي عبد الحمد عبد الله وصلى الله رحمه بن جعفر بشاكو نسقاب وصلى الله رحمه علوي بن سقاب سقاب الحبيات بن سعد نسقاب وصلى الله رحمه حسن بن محمد نسقاب وصول ما فرم شيخ ما وصلى الله روحي الشيخ محمد البوزيري وصلى الله روحه يا شيخ الاسلام ابراهيم البيجوري وصلى الله روحه الشيخ ابي عبد الله محمد الشيخ خالد الازهري وصلى الله روحه يا سيد احمد بن محمد بن عجيب الحسني وصوله ما بر مشايخ المنتسبين الى مجمعين الله دعوه من رحمته والى ارواح والدينا لديكم خاصه وموادنا وموادكم وموات المسلمين عامه ان الله دعوه من رحمه المغفره ولدرجات في الجنه يعيد علينا وعلى المسلمين بركاتهم وأسرار منوارهم معلوم من الآخر ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لهم الفاتحة مالك يوم الدنيا كن عبد الاسلام صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ما والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وعظم بركاته آمين بيت yang ketiga ya فما لأينك إن قلتك فَمَا تَوَامَ لِقَلْبِكَ إِنْ قُلْتَ
تفقي همي أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم لولا الهوى لم ترق دمعا على ضلال ولا ربط لذكر البان والعلم. Iki sing dak pati ana iki. Wala a'arat thawbai abratin wadona zikral khiyami wa zikra sakinil khiyami. Iki akeh-akeh nusa dak ana. Ana kabeh iki. Nek kula tepak sing dhewe mriki tepak. Nek sarah-sarahe kabeh diterangno bahwa ini iki ketinggalan. فكيف تنكر حبا بعد ما شهدت به عليك عدول الدمع والسقم وأثبت الوجد قضي عبرة وضنا مثل البهار على خديك والعنم. برونيكو ساق باكت ودي ساق منينو كو لا جوجوك lae di pedot-pedot. Fama moko utawi apa? Iku li ainaika tetep kedue mripat loro sira. Iki nerusno. Dadi musonef niki gayae menginterogasi seseorang. Kalau kali sampean iki penasaran. Ya, koyo-koyo wong sing dicak omong-omongan diinterogasi kan ngene. Mari takoni amin tatakuri jironin bareng terus saiki. Ingkul talamono ngucap sapa sira ukfufa. Ngempeto nangis sira loro ainik ainain. Mata loro iki. Hamata moko ndrodos sapa se ainik. Wamalan utawi apa iku likol bika tetep kedue ati siro. Ingkul talamono ngucap sapa siro. Istafik waraso siro. Yahim. Ngerti ini gue asalin. Yahimi moko bingung apa sih. Terus nosek gue tak arti ini. Ayah sabu ono to. Nyono sopo asobu wong kang jatuh cinta. Iki ngalih. Pintere wong syair lek sing alim ngono. Sing dukur mukhotob pamali ainika. Saiki ngalih nang gaib. Ayah sabu sobu. Wah niku gayae ahli syair ngoten niku. Ayah sabu ono to nyono sopo sobu wong kang banget cintai. Orang yang dirundung cinta. Nyono anal hubba ing setuhune cinta iku mungkatimun. Apa? Iku mungkatimun ketutup. Nah, iki yahsabu kan duwe apa? Mahuluru. Mahuluru nindi anal hubba mungkatim iku jumlah. Walai kuasali mubtada kok. Ma baina munsajimin mae sing umum saida ono sing ngarani dadi mausul. Dadi dano manane lek saida ing dalem antarane miline banyu mata minhu saking sabu wong sing cinta iku mah. Wa mutarimi lan opo iku rek torime iku lan bangete gelisah. Laulal hawa lamono ora ana cinta iku maujud. Hawa iku cinta sing paling ndek banget. Hawa iku adna maratibil hub. Dadi cinta iku lek bahasa Arab sing paling ndek iku hawa. Lek wis rada dukur jenenge alaqah. Lek wis mari alaqah ndukure maneh isku. Ya.
Saukun isku bodo, sauki ila daril habibi. Ngene kok iki. Lek wis dukur maneh pol jenenge sago. Mula sapa? Siti Zulaikha nang Nabi Yusuf qad sago fahub. Lah. Iku wis gak ana maneh wis sago iku. Gak mikir apa-apa wis. Oh, kok iso berhasil langsung dicintai. Ha iki repot. Ya. Kaya cintai Siti Zulaikha dan Nabi sembarang kate dilakoni. Jadi Hawa alaqah dukure maneh apa? Isku dukur maneh sago. Lam turik moko ora ngingilino milino sapa sira dam aning banyu mata latolalin. Ala iki ana sing anani bimaknali. Krono ningali reruntuhane desoe kekasih. Ya. Reruntuhane desoe kekasih. Reruntuhane umahe kekasih. Tolal iku. Lah lek saiki ana bangunan kok entek, kene bekas ana Majapahit iku jeneng asar. Tapi lek ana iku jenenge tolal, sik ana undak-undakane, sik ana ngene. Wala arik talan ora apa ora gelisah sapa sira. Arik ta iku ndak iso turu gelisah ya. Dzikril bani krana ngiling-iling wit-witan ban, wit-witan iku jeneng wit-witan. Wal alami lan gunung. Sing ngarani desa di dekat Madinah. Wala arot kan tak maknani, kowe sampean ndano, iku sajane padha kaya baleni sing dukur. Fa kaifa moko hale kaya apa tungkiru? Apa ngingkari sapa sebu? Sebu mah. Wong sing dilanda cinta. Ya. Kaifa niku lek mlebu nang fi'il sing mo sing lazim ya dadi hale. Uta nang mutaaddi sing nyebut no mahpule ya hale. Tapi lek mutaaddi sing dek ngarepe iku kaifa iki mlebu ndak duwe mahul, maka kaifa iku kedudukane kaya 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 apa re? Kaya mahpul. Ya, kaya mahpul. Iki sing tungkiru iki mutaaddi. Asebut didi. Pakai fama ko hale kaya apa tungkiru ngingkari sapa sebu huban ing rasa cinta. Ba'dama syahidat mae Mas Daria ing dalem sakwise oleh nyakseni bi kelawan hub sapa alaika melarat ing atasira sapa udulud dami. Ya, adil-adile banyu moto kang adil. Iki idofa mausuf ila sifa. Mau idofatul mausuf ila sifa. Wasakomi lan loro. Saksi loro. Jadi, niki ono apa udul iki jama. Padahal sing karepe loro. Iku ditafsiri bahwa pola banyu moto iku lek mili akeh. Jadi koyok pecah. Jamak loro iku ya ngono, rodok gelek lek wong jatuh cinta. Ya. Ono meneh lek sing apa? Nabi Sulaiman karo Nabi Dawud iku sing apa iku? Gusti Allah iku gawe lafal jamak tapi sing digarepno Nabi Sulaiman karo Nabi Dawud tok. Ono ngono iku. Wa asbata lan netepno alpo alwajdu banget e cinta. Ire alwajdu iku banget e cinta. Jadi engko ana tafsirane dhewe-dhewe wajdu niku lek wong sapa golongane wong sufi ku biasane krungu-krungu syair moro sampe awake ku goyang sampe apa sampe lali ya sampe lali ngono iku wajdu ya.
khotoi abrotin ing garis loro lupane banyu mata waldona lan pucete rai. Nah niku asare loro. Nek loro Bu, pucet. Kene lho iki, kene iki. Apa? Mislal bahari hale madani kembang mawar kuning ala khodaika ing ngatasi pipi loro sira wal anami lan mawar abang ya wa asbatal wajidu khotoy abrotin wadonan iki lek cara ilmu bahyan jenenge iki lafi wan nasri asale diringkes wasbatal wajdu khotoy abrotin wadona diringkes cintamu iku sono buktine iku banyu matamu iku sampe kaya ngono pucete raimu iku lah terus dinasar dijelasno cuma mangkus malik iki mislal bahari badal mislal bahari iku lek pucet kuning waya di mburi sebab iki iki nerangno do dona ala khodde kawal ana sing abang iku nerangno abro iku jenenge leke ilmu bayan sampe le tau mondo iku jenenge lafun wa nasrun mangkus minal lafi wa nasri mangkus sing kuali ana sing lafi wa nasri murattab kaya surat qul ya ayyuhal kafirun qul ya ayyuhal kafirun kafirun iku lafi di kabeh wis diwadahi wong kafir terus dipecah dijelas nang Gusti Allah la abudu ma la abudu ma abudu wala antum abiduna ma urut aku dhisik baru kon wala ana abidum ma abatum wala antum abiduna ma abud lakum dinukum iku jenenge minal lafi wan nasri lafun wan nasrun murattab la iki lafun wan nasrun tapi mangkus bali boy apa sampeyan ketek-ketek kotok wis yo is fama li ainika ingkul takufa hamata fama li kolbika ingkul tas takfanya entah apa yang terjadi atas kepada dua matamu itu jika engkau sudah berusaha untuk menahan tangisnya justru matamu itu semakin mencucurkan air matanya. Oh boy. Wa malikal bika in qultas tafik yahimi. Entah apa gerangan yang terjadi atas hatimu. Walaupun apa? Kok selalu gelisah padahal engkau sudah berusaha untuk selalu menghiburnya. Iki wong cinta iki. Diempet-empet diserbeti sik kudu metu banyu ngoto ae. Digawe guyon, digawe anu, digawe mangan, sing ndak enak mangan ae. Nggih. Iku hal yae wong cinta. Iki ukhfu fahamata, iku jenenge tibak dari gayan. Istafik yahimi. Dadi berpasang-pasangan. Sing siji ngempet tapi sik mancur ae. Iki kongkon waras tapi saya tambah bingung sik loro ae. Iku jenenge ibak. Jadi kaya di Quran apa iku? La yastawil a'ma wal basir, waladzulumatu walan nur. Wong melek karo wong picek. Padang peteng. Ngono lho ya, ndak padha. Dadi tutup karo sing ditutupi harus saling berlawan. Iku kaya ngono bahasae Imam Buzi sampai mirip kaya Quran. Heh. Ngerti to sampe? Ya tak terangno didi ae. Ya. Ada yang ngono. Iki jenenge tibak. Eh. Ayah sabu sabu annal hubba munkatimu ma baina munsajimin minhu wa muttarib. Apakah seorang yang telah jatuh cinta itu menyangka bahwa dia bisa menyembunyikan rasa cintanya di antara dua saksi yaitu cucuran air mata dan kegelisahan hati. Ya, atau dengan cucuran air mata
dan kegelisahan hati ya, yang membuat wajahnya pucat pasti. Gak iso. Laulal hawa lam turik dam'an ala talalin wala arikta li zikril bani wal alam. Andaikan bukan karena cinta, tidak mungkin kamu akan mencucurkan air mata karena hanya melihat puing-puing rumah daripada kekasihmu. Ya mosok delok omah bongkar-bongkar kok iso nangis. Ono apa lah ngono sih ya? Ndelok katok nyantel kok bingung. Cek katok iso apa iku lah ngono sih ya. Wala arik tali zikril bani wal alami. Dan tidak mungkin kamu hatimu akan gelisah hanya karena mengingat pohon-pohon dan gunung-gunung yang ada di sekitar rumah kekasihmu. Pasti ono sing dicintai deh pun. Pakai fatung kiru hubbam ba'dama syahidat bihi alaika udulud dam iwas sakomi. Bagaimana ya, kamu akan apa, mengingkari rasa cinta itu padahal saksi apa, padahal kedua matamu dan kepucatan dan gelisahan hatimu itu sudah menjadi saksi yang kuat sebagai bukti bahwa kamu telah dirundung cinta. Ndak iso disingitno. Wong lek wis seneng nang apa-apa disingitno ndak iso. Ya. Angko di mburi-mburi tak terangno. Wasbatal wajdu khattai abrotin wadonan mithlal bahagi ala khaddaika wal anam. Muatan iki. Dadi pucet tera itu diibaratno bunga mawar. Jadi ngene. Nah, iki saksine mana? Dadi kon kate ngaling ya apa lek kon sedangkan wasbatal wajdu. Ya, sedangkan cintamu itu telah nampak dengan dua tanda, yaitu aliran air matamu yang bagaikan mawar merah dan kepucatan wajahmu karena kurang tidur yang bagaikan mawarku kuning. Ngono. Ati wong cinta iku sembarang ketok api, banyu moto lho diibaratno, Mas. Pucete rai sing koyo ngono iku koyo, Mas. Wis sampe lho ketok, lek wis ketok kekasih sampean, turu, tuh tangi turu ngiler. Seneng apa ndak? Ngiler basin ku abek ketok iku, masyaallah. Aku ambune rek. Wangi lho ngono ra ya. Golek sing wis anak telu ngene iki karo aku. Ya. Ya, jadi itulah. Nah, ini Nadim ini apa ya? Ngungkap tanda-tanda cinta bahwa orang yang cinta itu enggak iso disingit. Ya. Artinya wong kate pura-pura cinta yo ketok. Wong sing asli cinta kate ngaling ya gak iso. Mangkane dik ngarep kan di amin tadzakuru jirone bidi salami ila akhir sampai amhabatir. Lha iku krana kate ngaling ae. Krana apa? Lha iku buktine kon kok nangis ae. Padahal kon wis nyoba kok sik kudu nangis. Kon wis dihibur kaya ngono kok sik susah. Ya. Lha iku apa buktine? Berarti kon iki cinta. Pola ya apa biasa wong jatuh cinta iku lek pertama ditakoni iku pancen gak ngaku. Wong pertama jatuh cinta ditakoni gak kira ngaku. Sebab Habib saya. Insyaallah. Iya. Ya apa sekarang tak buka Habib ya? Jadi wong iku lek wong jatuh cinta iku sampean takoni mesti ngaling pertama. Gak mungkin.
Kula sampean niku lek wis kadek wong dhean. Mbak aku benci aku. Lho aja nglembrek. Biasa orang begitu. Ya. Biasa. Mula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaya contoh, nggih. Kanjeng Nabi niku waktu ngelamar namine Ummu Salamah. Namine Hindun. Nggih, garwane Kanjeng Nabi sing waktu Kanjeng Nabi nikah wonten Madinah tahun ke-4 Hijriah. Ummu Salamah. Ummu Salamah niki tiyang wedok sing wayu cerdas pemberani. Nggih. Rayate namine Abu Salamah, Elza Salah Abdullah namine. Bin Abdul Asad napa. Niki namine Hindun, oleh anake Salamah. Waktu hijrah teng Madinah, beliau kali rayate. Masuk Islam wis lawas, tau nang Habasyah barang. Tau hijrah nang Habasyah pertama. Marono hijrah nang Madinah karo bojone. Bojone niku golongane keluarga Abdul Asad. Wedoke niki bojone niki keluarga Al-Mughirah. Padahal iku oleh misana. Begitu kate budal nang Madinah dicegat nang keluargane. Rebutan keluarga geruane Ummu Salamah kali Ummu Salamah niki rebutan. Iki aja digawa ponakanku. Ummu Salamah aja digawa. Karekno. Jenenge wong wis kadung tenan. Lho marung ngoten polahe metenteng Ummu Salamah ndak oleh melok sinten? Geruane Abu Salamah. Karena wong Arab iku lek ngarani anak iku turunannya teko lanang. Golongane Abdullah ya utawa Abu Salamah niki rebut aneh. Anae tak gawa aku lek bojone ibuke kon gawa kon iki nasabe tepung nang aku. Jarene golongane Abdul Asad tarik-tarikan putrane sampai tepet do tangane, Pak. Ya opo? Sampai pat. Akhire beliau Ummu Salamah kembali ke Makkah. Bayangno, Pak. Delok anak tangan pedot digawa wong. Bojo budal nang Madi. Ya apa ngenesi? Akhirnya ana wong nulu. Kabeh dulure diklompokno ya apa ponakanmu ndak saken ta. Kon pisah karo anake, kon pisah karo bojone, ndak kenemenen ta nyekso kon. Akhire diambul ya wis, kon lek wani budal dhewe Madinah. Budal dhewe anake sing putul tangane digendong nggawa unta. Bayangno, perjalanan teko Mekah nang Madinah wong wedok diwi akhirnya ono ditantim kepethuk jenenge wong namine Utsman bin Thalhah. Celuk, kon lak Ummu Salamah iki. Karo sapa kon? Wallahi aku diwan karo anakku tok dilih. Kate nandi kon? Nyusul Rasulullah. Nyusul bojoku de mati. Bayang no wedok koyo ngene. Ya wis lek ngono aku kudu kon tak aku ngeterno. Kon aja budal dhewe. Tapi beliau ini Utsman bin Thalhah wonge jujur, Pak, dituntun. Engko lek wayahe mandeg, indekno dik kono awake istirahat ngedo. Kok lewis bayi atus sapa kate munggah-munggah mari dituntun. Tutuk di Madinah ketemu bojone kabeh dikumpulno. Enggak suwe garwane niku setu. Tepak meteng. Begitu nglairno pertama dilamar Abu Bakar Ash-Shiddiq. Niat nulung boleh ake anak. Nah, enggak wae sampean kali kula. Lo akhirnya ndak gelem. Lah akhirnya dilamar Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sapa sing kate ndak seneng digerwa Gusti Kanjeng Muhammad. Wah, ayu banjir. Loh. Akhirnya ya napa? Ndak ngomong lek cinta nang Kanjeng Nabi. Sindiran to. Nang Kanjeng Nabi dilamar ngongkon wong aran tak lamar aku. Ucapan ya napa? Mami tilijungkah. Wong kaya aku kok kate dikawin. Ngono kok aja mundur. Wong kaya aku kok kate dikawin. Fa amma ana lam yulad li. Orang seperti aku iku sedang duwe aku wis tuwa, ngono karepe. Kadal atine tepak iki lak ngono. Wong dilamar Kanjeng. Lho sampeyan yo ora njaluk wong kok ngroh aku iki nganu wis terus seno serondolen. Kanjeng Nabi ini kunuturi pinter.
Oh, ngomong ngono, marang ngoten, wa ana ghayurun. Aku niki aku iki lho cemburuan ya, Kanjeng Nabi. Wa du yalin, kula anak akeh. Padahal yo kesenengan ta. Jawabane Kanjeng Nabi enak. Ya wis jelek kon ngarani kon tuwek. Anak baru mimpi. Aku lho tuwek teko kon. Enak to ya. Saman misalnya nak mirip Kanjeng Nabi, yo gawe guyon. Malah enak sing tuwek kalau boleh tuwek akeh santen nih. Kanjeng Nabi. Maka kaya capek jan. Dan sate. Lek masalah kon cemburan, kula cemburan Kanjeng Nabi. Oh bakal aku ndung nang Allah. Sayudhibullahu ghirataki. Oh Allah bakal ngilang. Ya sojo kuatir wis, cemburan ilang marang. Lho, sing mantep ngono lho. Kulo niki anu, mboten. Wis gampang-gampang. Ono ya sewo. Apa dalok ono apa-apa. Lho, Kanjeng Nabi ngono. Lah kulo niki ya go kata Kanjeng Nabi. Wa amma aula, lek masalah anak fa ilallah wa rasul. Anak apa jadi Allah tak tanggung aku. Lho ngono lho. Sampe lek kate rabi rondo, ah anak ayake, ojo ngelok fakir tok ini Imam Syafi'i ndak wajib ngingoni anakku. Melokno wong tuwa kono lho, melokno baleno baleno. Kon tok melok aku iku wong lanang gendeng iku. Ditiru Kanjeng. Masalah anak apa dari aku. Ngene lho, wong lanang sing ngene. Pir anakmu? Papa tuh oh, gampang. Kok timbangan siji tak rontek dari ilmu. Aja ngono, kowe cah Udin niku. Aduh lek anake papat melu kabeh setoran entek kabeh. Ya ora rapi. Kanjeng Nabi, anakmu apa dari aku? Ngono lho. Ngono marah. Ya oke lah lek kalau gitu. Lah marah ngene. Eh, sing jantan ngono lho. Wujuk enak, udah melu gawe. Udah melu oleh nongkol, oleh mulut deh. Wah, wati lanang ya. Kan jeng nabi. Itu wek ya bodoh tuh. Eh, orang aku ya sedih anak telu. Kan ada dah ya. Kulo cemburuan gampang, gue gampang obatnya cemburuan nih. Gue udah baca nih asin yang telu ente. Gaya yang ngono, sih mantep lu. Anak kulo ya nopo, gampang, gampang. Wong aku lu setoran tambah rame. Ya, aku seminggu setor ping biru, gampang iku. Sekolah no kabeh sampai tutup. Wah. Hebat wong lanang ngono iku. Eh? Ikulah memang pertama cinta itu tersembunyi. Enggak mungkin. Enggak mungkin. Tapi ojo minggir. Lah Nabi, anak baru mingsi, apa luwe tuwek teko awakmu. Akhirnya sampai dinikah nang Kanjeng. Oh, lah gerone Kanjeng Nabi paling nom Sayyidah Aisyah ngalem. Ngalem cemburuan. Ya malum. Palingmu. Nang ono kabar wayu nemun. Lah sampai di sidemi nang Sayyidah Aisyah, ayo koyo opo sih. Itu biasa manusiawi. Loh, kuwi delok iku akhire oleh bojo ayune. Padahal nggih sejajar lah. Ya mungkin si ayuan Sayyidah Aisyah mo. Akhire wadul nang Hafsah. Sayyidah Hafsah kerane kan jeneng Nabi rada sep. Ya rada bijaksana. Saiki anu Rasulullah menikah malih opo wayu niku. Wah, ndak kon saking to megito anyen kon cemburuan. Eh, tak delok sih. Lah sing tuwek ngono, Pak. Tapi bojone sampean sing tuwek kira-kira ngono ta? Lah moro metu sabuke pancene ora bimane model kaya ngono aku pola wis mreteli ta. Anda ya biasa malah ayuan awakmu ya seimbang lah. Ngoten ta ya, jan kula niki cemburuan ya. Sama lu masih muda, ngoten. Jadi dari bed niki, wong cintaiku gak iso berpura-pura gak iso. Lah moso lek katene napa cinta mergo ngono ae kok iso apa sih? Tepo iku mang? Iku mang walaulal hawa lam turib dam'an ala tolai. Wala arit tali zikril bani wal apa kon kok ketok utumbuh-tumbuhan ban ketok gunung-gunung di sekitar rumah kekasihmu itu di kafe cedek Medina kok kon nangis enggak mungkin hanya karena melihat itu kamu menangis pasti ada apa-apanya ada kenangan indah di sini kamu
kan ono upama wis ketok-ketokan melongo ngene dadi mergo apa-apa ngene ya kadang marah merbes pilih nggih dadi ngoten wong asli ya tu cinta mboten saged ditutup-tutup wala arik tali dzikril bani wal alam terus apa iku mas terusan pakai fatum kiru hubbam ba'da masyahidat alaika bihi alaika udul dam iwas gak iso kon katingaling kon katingaling yo opo glon kon kok nangis ae kon kok gelisah ae lu wong jatuh cinta e komune seneng anake wenang anak wong pangsit yo dowo iku bal bal itu kumi ae sore runo wari sak runo ono opo kon padahal mine ndak enak kon bal bal mbae mbuae malah kora-kora pisan lho pasti curiga katingaling yo opo ya. Loh, ya memang begitu. Jadi ana wong enggak kaya aku karo sampean kate, ya wis, ya cintai nang Kanjeng Nabi ya ukurane lah. Itu sampean lek ana maulidan. Maulidan ndek ndek kira. Maulidan lan selawat nang Kanjeng. Padahal lek selawat nang Kanjeng Nabi ku krana niate nampa hubban li Rasulillah. Krana Rasul ahlan lidzalik. Pancen Kanjeng Nabi ku ahli diselawati. Dilem yo ahli ini pancen temenan. Kita harus din dan niat apa-apa. Tapi kulon, din di maulid rek. Lumayan rosti jare. Itu bungkusan iki jare. Sel iki jare. Apa tinyang we. Kan di maulidan, maulid maulid di. Maca Umar sate-sate kira. Malah ngene. Wis ngene mari ndak usah ngale mari rek maulide de Umar tok.